Padatan menawi titik dumateng gaping pasimun kekirangan pun menapa wasis was kita angin kita amawas dumateng PR menawi kumang jadi angin kumang pun tentang es ini pun terlalu biru. Mengapa itu? Sebab pun merosotan. Kenapa suara nafsu pajak? Bapak ambil satu itu sentono mayoko ikan sambil ngabian toro sedeku marikel nang datang pawon tempangan ikan sakti menopo kulo gade kalpatan agen kulo kembali kontri kasutan patan sedoyo parang korop ini sepuh layak keplodjo mandaping kaulo dasih goten wonten ikan lepat kemakalan hijau namun kemauan menalikulo kiyak amomot dateng rauh tertentu kemauan penggalikulo balik jempol isa belak utang kemauan gok pilih waroto pawatos menikau sampun sinten kemauan pilih ulos kanjeng kanjeng ratu piyambakipun wiwit dinten menika sampun boten ngayomi tasik kawang-kawang patuning nita kula ngurmati mentakel jawab kados tiyang sepuh Kanjeng Ratu piyambak pun ketika akan angundan angundek mata kulo. Kulo boten tanggel jawab kalian anak kulo pun datang. Kulo kraos boten kok kamu kulo serik boten. Piyambak pun angungkih kawu teranik bumi pati ingkang sampun kulo aturaken dumateng pun wasis nangin danang dereng nampi ganteng kembang dawa sami-sami. Namung kemawon sawetawis boten
desa Pejagong. Kula ngaturaken salam taklim. Katur kakang pemanahan. Yes, kula sami. Janu gunduk. Tigang wiswana kagung pajak. Kadadak njenengan rawuh. Kok ing semua bab ingkang dadi katuraken. Monggo. Wonten ing papan menika Pepak Andel. Sedaya ngayaka raja. Mboten wonten barang winadi utawa wati ingkang dipun gembol wonten raos punadi. Kulo. Kaji jalan. Sak sampunipun panjenengan paring dawuh ing kados mekaten keparenga kula badhe mantur sakwontenipun. Nggih mangkelipun riyos sing lepat pun nggih pamungkasan kula wani miyak sadung sedaya para senopati sempananing raja ing kasultanan Pajang awit taos kasring ngrasakake manah. Pengen sangat rogan kalian pejabat Tanjung Sultan Piyambak. Nggih, butuh sanes iki nggih. Nggih. Namung kula badhe miterang lan pinanggenaken. Saktenanipun yenipun Kanjeng Sultan menika kesupen ali apa ngali eling napa boten eling. Namung kok. Ahli. Ngimu. Riko semangat perjalanan yang paling jauh. Riko pakar kalian memberikan tangan perangi. Soal simpan kemauan itu sakit. Ngalipi. Langit datang dari daripun dari penangsang di mantik pun. Badi yang akan ganjaran. Rambil lagi kalau minggah menikah namun badi miterang. Badi dengan ngantem katus unti kabulan kesanan pun. Awet kumoh. Arau sing manah kula netas pedolan sakit. Kadang kula sepet jawi dan sampun mari bumi wonten ing madu makal dan yang sampun kalangan panjenengan kuasih sedaya kusuma. Namun kados pundi ing rajengipun ing mentaok boten dengan paring atur kumatur kula. Rekane ngono nggih jan. Ning carane pun nak boten ngaten. Lahir kadhisik batin kula niku boten wonten barang sing Allah. Kula ngawasi rikala kula dawaken prasapa sayembara sinten ingkang saged medhaya penangsang. Gandharipun bumi pati lan ta. Namung ngantun setunggal ing taok dereng kula paring. Butuh nama kula awal. Lajeng anak kula datang. Kula piyambak mangertosi. Namun kula nyatakan bapak kawis atas mentau kados iki. Panjenengan ngaten menawa menika derek. Badhe kula paringaken ing derek. Derek. Derek cekaos. Nggih. Menawi panjenengan kersa maringaken wonten mentau Kau tidak ada orang yang
Sampun ngantos dadah antawisipun pamjang kalian kemana? Oh iya. Wonten ta kapare kula rila lan teko. Dinyecak mriku kesenengan ibu babat petang. Ampun. Pamrih. Ampun pisan-pisan semakin prihatin melu-melu babakan iki.